Dudu toro anyar sing dicakke kari iki nanging vaksin anyar disuntikke lengan kiri ora loro aja wedi aku wis ngelakoni koronane mati pandemine mari vaksin sih sumangga Jogja Solo Pemaso Uyang bosku yuk tipis-tipis mas eh mbak eh Mayang Korori kenapa fin dina wengi ilatku rasane pai tansah gregesen kepengen mangan kemplok apa wae ora enak tenang sing loro ora mung siji jumlah akeh ora kena diitungi kono lan kene ning ngendi merantakake kula arane pandemi virus anyar lagi nyerang donya iki nanging dadi nyebar angel banget dikendaleni angel wes angel angel dudu manjur obat sing iso marekake nanging daya tahan kuat ning awake dhewe pangan sayur awake diobane krasa bahagia imune terjaga nganggo masker jaga jarak kudu luweh 1 meter sing arep cuci tangan aja lali sabunan laksanakan protokol kesehatan bayar Ciro lu 4, 5, 6, 7, 8 vaksinnya gratis cuci lan halal halal dan aman lo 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 jos masih tutu toro anyar sing dicake dari iki nah
vaksin anyar disuntik ke lengan kiri. Aku sing telu lho. Padha lho. Wedi aku wis nglakoni corona ne mati pandemi ne mari yo berpartisipasi untuk negeri ini agar pasti pergi pandemi selesai. Yang Maha Kuasa, semoga COVID jernah dari Indonesia.